bucator mau dibeli sekarang? Oke loh, ini buat cetakan es bisa loh ini. Agak maju deh. Agak maju. Sing kate jual karo aku iki. Iki. Sajake awakmu kok rada piye ngono karo. Adik. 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 Kok adik-adik kok meneng ae. Adik. Iya mas. Lah, yang ngono lho. Namanya siapa? Tak kenal maka tak kampleng. Sayang. Sayang, Mbak. Sayang. Sayang. Namanya siapa, Dek? Iya, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab kono nyapa kok mbok jawab dhewe iki lho masamu. Wong nek ngucap salam entuk pahala. Entuk pahala. Sing jawab ya entuk pahala. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Kuwi jenenge koclok gak wong gak oleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Merana. Merana. Wah, luar biasa sekali. Kok bisa begitu kamu bilang? Ini ada acara di desa Meranak sini. Semarang macet total. Karena acara ini. Acara iki. Ya. Dudu. Apa? Terkeban mau. Oh iya. Lah kok mbok critakno ning kene? Ya mesti maceti sampai kok kono. Oh gitu. Kamu tadi terlambat. Terlambat, Mas. Berapa? 9 bulan. Ora perjalanan rene iki boleh nyapa. Padahal wong meteng. Saya kan di sini tas netapnya, Mas. Kamu netap di sini tuh? Iya. Kamu mana tasnya teman? Dulu saya itu jebolan pasar Ganepo. Oh, Ganepo. Terus pindah sekarang di Jalan Lingkar. Oh, berarti wilayah sini tahu. Alexis tuh saya netap di situ. Kenapa Alexis? Tempat apa itu, Mbak? Saya kan di sana itu jual beli. Jual beli apa? Anu bakulan kroto. Kroto kuwi apa? Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke sapa? Ya, ora apal. Manuke wong-wong. Ya, agak maju. Ora tau apuk. Agak maju. Ini di rumahnya Pak Priyadi. Priyanto. So Priyadi. Saudaranya Pak Priyanto tuh Pak Priyadi. Suaminya Pak Priyanto tuh Bu Sekak. Bu Sekak ngawur aku itu teror nih. Bu Catur. Catur. Ya. Lah iya. Ya, kamu bisa. Kamu tahu. Ya tahu dong. Bu Catur yang mana? Sebelah mana? Bu Catur lu ngawake dhewe iki ditanggap ado-ado kok Jawa Timur, teko ning Jawa Tengah kok. Bu Catur kok gak ngerti. Oh, coba kasih tahu teman-teman. Jajal. Nah, iki lho Mas. Loh, nyapa kok ngono lho. Loh, tanganmu nyapa kok sok rene iki. Yo goleki nek sinyale pas ya Bu Catur. Kowe ngawur Bu Catur teng ngajeng menika Bu Catur di situ kok. Bu Catur, terima kasih Bu Catur ya. Oh, ya. Sudah nimbali kita. Sak grup guyon maton ke Demak luar biasa sekali. Agak maju, hajatnya kan itu kan Mas. Apa? Tasyakuran Kitan ya. Iya kita. Adik Nakula Sadewa yang kemarin ya sudah disunat itu Puntadewa, Werkudara sama. Iya apa? Ora usah tekan kono. Nek Iya putrane ki loro tok. Ya Pandhawa mbok sunati kabeh lho. Lah iya maksude anu Mas dulur iki akeh. Oh iya. Agak maju. Oke Mas. Tadi kan udah saya kenalkan. Iya. Namanya siapa? Nyiliti Mas. Oh, nyiliti siapa? Nyiliti Pak Priyanto. Nyapa toh? Nyiliti sapa mburine lho kok. Lah ya nyiliti anak. Nyiliti anak. Iya. Asli dari Asli Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timurnya mana? Daerah Tuban. Mas. Tuban. Oh, dari sana ya? Iya dengan sama-sama daerah wali teman. Oh iya. Demak itu juga wali, ya. Tuban juga wali. Berarti tahu kamu ya? Ya tahu dong. Kalau Mas. nembang sama adik Probo bisa ya nanti ya? Bisa kamu. Ini yang penyanyi lainnya nggak ada ya Mas? Loh, adanya cuma ini. Ini sing apik lho. Kamu nanti dipongor loh mbakmu sama ini. Kamu kok pele-pele itu kenapa persiapan Mbok ditonyo delok. lah. Soalnya nggak level saya Mas. Saya itu soalnya kesini tuh sebagai bintang tamu loh Mas. Bintang tamu? Spanduk dipasang di Jalan Lingkar tuh saya paling besar sendiri. Endi wong gambarku karo gambare Slentem karo gambare Probo. Dekatnya anu rumah makan Haji Subali terus Haji Sugriwo. Haji Ismun karo pacaku. Kewethek tok. Tapi kan kuwi mau kan gambarku duduk gambarmu. Lah iya. Nyapa tuh? Aku nek cilik Mas. Ning ndi? Sebelah kuwi kan enek jaga telepon, enek fotoku. Terus? Sore menerima sedot WC. Oh, lah ya tak golek. Hubungi nyilit. Iya. Mare rupamu koyo tangki. Nembang ya koyo iki lho. Nembang bisa. Nadane sakmene dadi engko ben belen. Oke. Belen. Kayak iki sing merdu. Apa belen? Engko ben belen. Seimbang ngene lho. Seimbang ki belen. Lah aku ning belen niku tak bel dindin ngono lho Mas. Duduk kuwi. belen. Nadane coba. Ayo coba. Ayo. Ha. Ha. Ini lagu apa? Ha ho Iki diwarai ora kena. Wong Demak iki paling jadi dikasih lagu yang
spesial. Spesial. Iki ki nadane lho, ngoh tengok. Ini mencari nada ya, Lah iya. mencari nada. Minor. Kae lho, kibote kae. Lah iya, Mas sampekno kuwi Mas kibot. Mungkin besok jaluk Demak iki nggon santri. Santri. Ya. Lagu paling gak menyesuaikan. Iya. Sampe Mas. Samine paling Mbak Apa kuwi? ngantem sirahe. Astaga. Wih, dudu kan Sama bukan, ya? bukan. Lancang kene iki bintang tamu sing arep nembang kok malah mbok Iya, iya. isi. Iki kok iso kaya anduk apa kowe? Anduk apa to? Lha ki apa to, Mbak? Ya iki selendang. Sutra kuning. Abang lho, Bang. Dhisik aku ning Ayo. kelunturan. Minor coba. Sing penak tenan ya. Iya ta, Mas? Ya. La ilaha illallah. Ki. Oke. Si. Ih, lagune apa? Bener iki. Duduk, meneng. Menang kok lambemu. Minor Mas ya. Kuwi lho wis minor. Wis minor ket mau. Gue dia. Lah, Kowe dinteni ket mau. ngerti nih, ngenteni kok yo. Kowe iki dinteni. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang tang ting ting tung tung. Ngerti ora? Iki opo? Kuwi iki lagu opo? Ting tung. Mau lagune kok kaya iki. Iki mau jajal. Sing anyar Mas. Iki viral. F. Kok tak tingtung neh. Gak jejantungin kalbu. Lah, ya ngono karepku ngono F. lho. Lah kan enak to karakter suaramu kok tak kene ndi, umpamane kene tak kene ngarep, kamu tak kene mburi pawon. Lah, Loh, nyapok ning buri pawon. Lah kan raimu koyo manyung. Nyendero. Sabar lho. Iki pasti to. Lah sak mrene Mas. oh, ya layak. Ya kuwi. Lah sirahe wis sanget. Mandase kok iso kaya ngono to, Pak? Iya, Iso no kuwi. Mungkin tempe dikene jero kene iso. Nyendero pundakku tak culek matamu. Matamu Masalah lagu kok korat karet. jatuhe kalbu. Lagu apa nyulek patene kancane. Piye to, Ke? Nyendero pundakku Talus. Ngerti. Halus ya tak culek. Talus. Leru Mas aku, Mas. Nyendero pundakku tak elus anumu. Ojo kesusu lembu nek ramen. Ayo malah akan Kene bejat. Tak salah. Minor. Ayo, oke. Semangat. Ayo. Jirolu, kowe melok ora? Melu ora? Kowe melok grup iki ora? Apa wi? Lho, nyanyi. Nyanyi. Jalukane Pak Pak Priyanto. Priyanto karo catur lho, nyanyi Apa? wong papat. Oke. Wis iso ora kok? Pas no. Quartet. Aja ngerusak. He ha ha. Siapa ya? Ya. 3 2 1. Ya, bisa. Ya, bisa. Ya, 3 bareng karo aku. Bocah paut, Mas. Iki belajar remeh tenan. ke iki lho. Iki belajar kowe tenan ke iso apa ora? Lah ngono ya dasare kecil. Lah iki lah dasar iso kowe golek capapat ora iso titenono kowe. Iya. Ayo, 3 2 1. Ayo, kowe iso apa ora jarene iso. Lah iya, bareng. Oke. Yo ngene lho. Kowe apal apa ora? Iya ya. Ayo, 3 2 1. Iki apa kowe beda lho Gala-gala. Gonmu beda lho, gonmu gala-gala iki lho. Aku latihanku ning kono ngene ngono ya, Mas. Iki lho. Rumono iki, Rumono iki lho. Iya, iya. Gua capek kok. Ayo, 3 2 1.
Dadi nek cengkoke. Lho. 3 2 1. Ya, ayo. 3 2 1. Lumayan. Lah kok bubek. Lah kowe njaluk sing kaya kene. Yo kaya ngono kuwi. Ayo, 3 2 1. He. Enak Mas, enak. Yo, 3 2 1. Kilo. Kayak masuk angin nah. Aku rong munggah. Lah bodokno. Aku rong munggah yo. 3 2 1. Oke, ora usah pokoke ora usah. Banyuwangi ya. Enggak ya. Ora nggih kuwi. Ayo, oke yo. Yuk. He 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 he. 3 2 1. Nah iki lho aku wis latihan. Iki iso to kowe? Iso no nek iki. Ayo 3 2 1. Asik, luar biasa. Ayo, 3 2 1. Asik, 3 2 1. Ora terus. Lah mau cepet. Ora dia Mas. 3 2 1. Pengedan. Kok malah kaya di Lah napa kok tremosku mbantem? Lah nyapa kok malah senggak reok. Berarti iso